Halo, Ma. Ayah ngendi? Aku ning musola. Wis musola. Iki iki sik tekan kepiring ya. Mau sepiring. Agak rada macet. Oh. Waduh. Mau Oh, ini sepiring. sedih loh. Masalahnya aku nampaknya patas ya. Patas kok iso Halo. macet. Hah? Patas kok iso macet iki lho. Iki aku nampak patas soyo. Oh. Apa aku tak dolan? Soyo. Apa yang Aku tak dolan ning Mbak Duna sih apa? bendungan karo sapa? Dolan to. Ngobrol to. Mendi. Gon Mbak Duna. Gon Mbak Iki Duna. sudah meneh. Ning gon Mbak Duna iki. Oleh ora? Karo sapa? Dewe lah iki dewe aku. Halo. Maksudnya piye? Aku tak dolan ning gone Mbak Duna entuk ora. Karo sapa? Lebih ngobrol tok. Ya aku kira ana kancane iki dhewean. Iki aku mau tekan kok. Ya wis, santai. Tak tekan mama. Iya. Aku mau tekan lho. Ya. Santai. Iki numpak saya patas wayang ngerti aku mudune. Ya aku wis mau ning kene tak suruh wis cekiring. Paling rak Tegal. Iki emang tekan Kendal. Piringan tekan Kendal to. Cekiring mbek Kendal ya adoh to, Mas. Ngarang wis mau tekan kok. Terus langsung kok kali wungu. Sedang. Juang tak betul. Ya. Pokoknya kabar, konteni terus konteni kabare mama. Aku nek ayah wingi ngomong, Mas esuk tak betul. Aku siap-siap tangi itu. Aku Telepone mama. tangi Telepon belum bisa. kopi sate kono. Iya, wingi ayah ngomongnya, maaf ya Ma, aku iso nerono bar kerja mbak. Iya. Malah mau langsung aku ayah telepon ini aku urung adus kae sing ndong Gilsa. Ayah kan ngomong wingi yang amah metu, jadi aku nyantai. Lagi kira-kira tekan kene setengah jam. Setengah jam ora ono. Emang sampean ke ora ngomong ati wingi yo. Aku ini kan nyantai, pikirnya ora janji sapa-sapa. Iya. Ya wis, Bareng ngerti-ngerti ilmu tak petuk. Aduh, aku ngasih ilmu tekok karo tanggoku, nobako sayur, bakul pindang. Ayo telepon ke aku yo. Tanggoku kan ngomong, "Mangetan kapan?" Langkung awan-awanan ti, aku kan ngono kuwi wong. Batinanku ora janji mbak sapa-sapa. Ngerti-ngerti sampean telepon. Ayo. Ya. Jalan gini ki sering macet ya. Oh, ngomong macet kok, Mah. Ngomong lancar Mah. Iya, ngono lancar. Iki bero agak sendet titik. Perbaikan jalan ki lho yang. Angin mesti lah, wingi ya nih kepiring kan ono perbaikan jalan toh. Ya aku udah ngitung sehat ini. Oh. Setengah jam mana paling? Musola iki. Kamu ayah ngobel kae aku ora krungu. Mungkin aku pas perjalanan nomor undian. Oh.
omahku kan nite kendaraan toh diterke indah mau. Iya. Sayangku. Mana sik meneki aja aja ngomong meni. Aku nonone bengi ya mah ngono ki ojo. Masa petuk isuk ya. Ini aku tangi langsung asus. Orang buka kilsa. Rencanane iki bengi, Mak. Yo kok bengi aku rono meneh kok, Mak. Iya sayang. Iya sayang. Ya. Ora apa-apa. Iki setengah jam menempatkan ya. Lancar, Mak. Lancar. Pokoknya lancar. Iya. Lancar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini harus suara apa sih? Iya. Wah, yang ngerti aku mudun. Nah. Iya. Nah. Ya, Mas. Assalamualaikum. Jalan. Ya. Nah.